siji désa ingkang asri ana siji anak karaan Andi. Piyambake ditepang dadi bocah kang sopan, sregep lan tansah ngrewangi wong tuwa. Andi tansah srawung tetangga karo grapyak, ngurmati wong tuwa. Saben wong ing desane gumun karo kesopanane Andi. Nen, tangannya dulu. Oke Pak, itu apa? Bapak duwe kerjaan nang kutho. Sampeyan karo ibu tak pindah krono gelem. Nggih Pak. Lah terus sekolahe sampeyan iki yo tak golekno sing luwih apik. Cek pinter sampeyan. Gelem yo? Nggih Pak, turun. Yo, wis nae. Mana ruang ibu. Sesampaye ing kutha, sakabehe krasa seje. Lingkungan anyare kebek karo kebisingan lan kesibukan. Assalamualaikum, Cak. Kene ana murid anyar. Pindah ke desa. Muga dikenalno. Assalamualaikum Rek. Kenalno, aku Muhammad Andi. Biasa jujur Andi. Wis Andi kono lungguh jejer depan sing nang mburi kosong. Nggih Bu. Siapa iki kancane diajak? Sing kabur. Dia Andi ini. Oh, enggak begini, Pak. Iya, apa mesti dari Aku Reni soalnya bapakku kerja deh. Oh, pindah itu kan sih? aku pindah ke desa itu. Oh, di Jepara, Andi tetep mempertahankan kesopanane, nanging suwe-suwe piyambake wiwit kapengaruh dening kanca-kanca anyare. Mengucapkan janji-janji yang menyelinap hatiku. Bahagia kan setia, aku pun percaya selalu ada. Aku pun juga la tendang suaramu. Andi mulai wani ngelawan perintah bapak ibune, nglirwakake pitutur guru lan asring ngentekake wayah bareng kanca-kanca ing jabaning sekolah. Ten pundi nggih Andi kok mboten wangsul-wangsul pun jamnya menten. Apa sih? Hari ini saya mulai nakal untuk kena opo. Jangan mulai mulai hari ini. Kok dia sampai dulu? Boleh. Nih, kalau belum mari ngomong lagi. Apa mana? Kayak itu mana pengen belum di negara pensiunnya menjadi tulisan. Oh, itu dewe. Belum. Woi, lapor woi. Oh alah rek, ancen getun iku tiba mburi. Saiki aku nyesel. Aku dadi eling cilikanku ning desa. Apa sing diajarno wong tuaku nang aku saiki wis ilang kabeh. Karo alon, Andi wiwit bali menyang sikape kang dhisik, kaya ngurmati wong tuwa, sopan,
lan ngadoi lingkungan kang ala. Menari, aku menari di atap bumi, kau tarikan bola untukku bawa pulang. Ini bukan hayalanku saja, kau milikku satu-satunya dan selamanya. Seketika aku terpana